Rewang ning omahe tangga, ya tukang masak, ya tukang ngadang, ya gawe jajan barang. Pokoke sembarang gawe dilakoni. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dina iki aku untuk job yaiku rewang masak ning nggone tangga. Pokoke kerjane burungan ya dadi tukang ngadang sego, ya masak lawuh. Tapi sadurunge bertempur masak karo gawe lawuh, iki gawe jajan sik Cah, yaiku gawe bugis nek ning desaku jenenge. Nek ning daerahmu jenenge apa Cah? Mendut, tak koci-koci. Yo ngene iki suasana nek rewang ning desaku. Singkat cerita iki bareng gawe jajan, saiki ganti aku mulai job adang segone. Ngene iki nek ana wong nyeluk aku kon rewang masak aku yo gelem Cah. Kon adang sego yo gelem. Wong jenenge mergawe apa wae sing penting halal entuk duit berkah barokah. Iya apa ora? Nek wayah ana gawe dikongkon wong aku yo gelem, tapi nek gak ono ya aku dodol ning omah. Sing penting lak yo mergawe oleh duit. Nek biasane adang akeh, aku yo dadi tukang adang sego tok Cah, tapi iki berhubung gawe berkatane gak terlalu akeh, dadi iki aku adang sego mlanjut karo gawe lawuh pisan. Ngene iki segone wis tak unggahno ning dandang, iki engko aku lanjut nyambi gawe lawuhane ning kompor Cah. Nek kowe koyo iso apa ora Cah koyo aku ngene iki? Yo masak tapi karo nyambi gawe lawuh sekalian. Biasane nek bar masak karo gawe lawuh iki aku isa-isa, tapi sing duwe omah kok apian, kok diisahi dhewe. Nah, iki tak persingkat ae, lawuh karo sego ku wis mateng kabeh, iki langsung ditotok ae gawe berkatane. Nek ning daerah berkatan ngene iki lawuhane isine apa ae Cah? Nek ning daerahku ya kaya ngene iki, ana mie, omok tempe, sambel goreng tahu karo oseng kacang. Nek tumpangan iwake menyesuaikan ya Cah, karek tergantung budgete wonge. Oh iya Cah, nek bancaan selamatan iku wajib ana serondenge. Bar gaweanku masak karo gawe lawuhe, saiki genti melok ngadahi berkatane. Mas ya rewangku iki dadi tukang masak karo tukang adang, tapi nek wis bergawe ya tetep ngewangi, iki munteli sampe bar ya Cah. Ngene iki jenenge mergawe. Ngene iki iso gawe blonjo karo tuku beras sekilo, alhamdulillah Cah.